padha aku ya nang yo ngelih. Iki apa sing iso nggo ganjel weteng? Apa ya ya nang. Kowe ndang apa, Cah? Aku ki ngeleh, ngelak panas. Nya aku duwe opi jeli jing sing iso singgo ganjel weteng. Di cepet aku gelak ngelih. Enak, seger. Iya ya aku dadi wis arek meneh. Wis jarang ngeleh to, iso nggo ganjel to. Iya. Ya teman-teman do ngombe apa ya kuwi aku ora dikai kayaknya enak. Ngaji aku den duwe siji ras lho kowe. Kasih. Enak ta? Oke, Jelly Jelly Drink. Drink. Cara asik tunda lapar.